Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Maknya RI. Masak guys, sudah matang-matang guys. Tur dapat pesanan juga. Pesanan tempe gitu. Ndok mbok krauk kabeh. Pesanan sampai 1 kilo kirim ning Bojonegoro. Emang bar masak sego nyambel goreng tempe gawe dadar rempah ndok karo tahu tak remet-remet. Ini terus bariki iki beduk ya Allah wis ya Allah Gusti. Wis klise jam 12. Oh, piye kene pawon ra krasa mara-mara luhur. Iki saesane sak trep endi. Adan diapakno. Adan brangetane ra patek anu. Nek kene kuwi asli jam 12. Kae jek setengah 12 kono. Oke. Oke guys, makanya hari ini gawe tahu dicampur telur. Mbok jenenge apa? Kok iso ngarani? Sing penting masakan tahu dicampur telur. Gedel tahu. Rempah tahu. Yes. Kita ngambil. Gedel tahu. Pokoknya tahu ndek ndok dia plok-plok guys. Hai. Alhamdulillah
dapat pesanan lagi sambal ke Bojonegoro 1 kilo odi. Terima kasih Mbak Andira ya. Besok baru kok meluncur di notok. Beri makan. Alah, lagi leren guys, wis bar masak. Oke pemirsa, lagi mau wis bar masak. Wis iki jek prei sesuke dodol ya. Awake kowesle kabeh sasane sak tosa ya guys ya. Ki mang mak nyambel, goreng tempe, goreng begedel tahu. Lalape semangka, ora kelan. Enek lontong ku dipangan mbek sambel-sambel kacang kono. Terus hari ini juga ada pesanan sambel dari Mbak Andria Bojonegoro, nanti sore paket langsung aku. Wis ngono. Tak terong ku sore. Dadi ning kok sesuk-esuk tekan Bojonegoro. Matur nuwun ki orang tak jukuk duwike jek ning kono. Maksude ning ATM orang tak jukuk. Mak yo sibuke ora kaprasa. Sambel kok sak kilo tak pak engko bengi ya guys ya. Besok tak titip Mas Genjus ya kena iki. Selanjutnya kita ngadoni sambel ki Mang. Wis tak adoni guys sambel iki. 2 kilo. Koyoke gulane kurang guys. Gulane kurang kene 2 kilo. Gulane kurang sak prapat engko digolekno tambah ning lapan kono. Aduh dene lesu yo biar kono. Blas. Wong wedok penggawene kok ngerine ra kaprah. Bingung perkara penggawean tok, guys. Sampah barang numpuk. Oke pemirsa, wis tak cukupi semenae ya kontene dina iki nek masak. Aku yo mataku yo ngantuk lho guys iki. Iki sasanake tak terusne piringe sak bak. Urung alat-alat sing dodol nek bengi yo. Ana apa sendok, ana ada es, ada sirup, ada apa wis pokoke tak sing penting awake dhewe iki kekuatane ada, kesehatan dijogo. Iki mang alhamdulillah kok BRI Cepu yo tuku kerupuk 20.000. Ngemeno ki mang direnek sing meteng. Mbak Nopi, terima kasih sudah ngasih rezeki 20.000 tuku kerupuk nukone maknya. Muga-muga ya nek nang tukune. Oke pemirsa jangan lupa ditonton, di-like, di-komen, di-share sakake ning YouTube muga-muga berkah barokah. Ya wis tak cukupi semene kontene. Kontene yo ngono kuwi nek gak masak, nek gak dodol, nek gak nglawat, nek gak ning antenan iki ngantenan jek 8 kas. 8 mbek 8 16 sese mencret perkara buan iki. Oke bolo, terima kasih. Jangan lupa ya di-like ya. Oke tak cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.